Kegantengan Kak Jeffrey Nicole lah ngocok kayak ngono jam piro iki jam piro? Jam piro sih jam 4 lebih 10. Lah apa kon niku ngamuk-ngamuk ae mau mesti metu-metu omong ngamuk. Sak susul iki lho. Yo mesti gak on time. On time. Iya. Ono ontol iki lho mau ontol kon kuwi opo kon mau sih yo. Aku mek tel titik ae lho ngamuk-ngamuk iku lha apa sih kon niku? Ya makanya jadi orang itu yang on time, ojo telat-telat kayak ngono iku kok. Ces kodok. Aku mek telat 5 menit tok. 5 menit tok kon lapo ngamuk-ngamuk ngono iku. Kecewepret metu omong kecewepret ngapo ngamuk-ngamuk. Mek telat 5 menit iki. 5 menitmu iku 5 jam kono gak? Tambah alay lebay koplo arek iki. Kok iso 5 menit 5 jam itu kok ndi iku ceritane? Guru matematika kamu ben yo apa kudu matematika kamu koplo ta ben iku gurumu iku. Kok iso koyo ngono iku lho. Kon ro Seng, wingi dina Rebo, aku nyusul kon nggo wambas nak ngarep omah iku. Seng, aku belum ngering rambut. Ya apa ngono iku? Ya gak apa-apa wedok kok ya apa? Mau wedok ya apa kon gurung ngering rambut iki, gurung hair dryerane, gurung apa catokane, gurung make upane. Sak jam dhewe nang ngarep omah ngene tok lah aku cekuk guru. Oh, puluh anjir iki ngono kok oleh aku ngene telat 5 menit tok iso weneni. Tak gopo ae betul sobo, Mbak, betul sobo. Kon niku ya apa kon niku kok iso koyo ngono iku lho. Mau mesti wedok ngecepet ae koyo kon iki koplo. Karo ngene lho sing mlebu ana omah betul dhewe wedhae masmu iku lho. Lah kok beda-beda dhewe sih? Iya, aku tak nyusul wedok liyane, wedok gak kon tok. Ya tak bareng lanangan liya nek ngono.